Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kanca-kancaku kabeh, ketemu ambek aku Bu Salsa alias Salsa Family Cepu. Iki aku gak jarak pemirsa, ora meh gawe video, tapi anak aku goleki anakku iki lho. Dolan mbek kancane, tak kira ning kene ning sendang gede, biasanya ning sawah. Tapi jerene masih kuwi. Jerene masih kuwi para erono. Aku malah bingung. Tenang, Ji. Aku malah bingung to kanca-kanca. Lah iya rono ning sawah iki mek apa nang cah cilik-cilik iki. Nek kanca-kanca tak jak goleki anakku Salsa. Dhe aku iki pangi turu iki ora jarak gawe video arep mbok ya. Ya sedih tapi rasa nangis. Lah mangi ora sampean loroi ya, Mas? Heh. Loroi mung iso tok rupane rono. Lek lek wis loro nek rono cah cilik-cilik di kandhani apa piye? Pasaran apa pilah. Lah mosok iya lek digoleki rono. Lek malah bareng. Heh? Ndi? Ya wis aku tak goleki dhewe nek sampean nganu kaska parani sik. Soale sing dolanan ambek Salsa duwe adik cilik. Lho sandale. Ndi? Halo. Oh, sandale jere ning kono iki. Aku kok mer-mer ae. Wis tak kandhani aja sampe iki jeru lho pemirsa iki. Iki jenenge sendang gede iki jeru. Anakku ijen wis kadung dolan mbek kancane ngono kuwi. Ki aku mlaku wae. Sitok piye lah anake loro sitok. Ben rupaku ngene lah arep boyok ya kanca-kanca iki mang aku tak ra gak jarak tenan. Tak jak goleki iki lho. Sawah le bocah nek ning sawah me opo. Panas-panas iki jam 1 awan lho kanca-kanca. Aku mah gak jarak, aku yen pak motor ketakene sendang gede motorku. Aku gak jarak goleki dadak jerene wong-wong iki. Parake ning sawah rene parake. Aku kok malah mir-mir ae. Aku nak kira anakku ora mulih ngono ki bingung, makane kadang tak tinggal turu ngono ki wis ora kurusan. Kadang ditunggoni doke ning omah. Nek dolanan dhewe tapi nek ambek kancane langsung teko ndi-ndi pemirsa. Sepurane ya nek aku deg-degan. Aku anggere golek anakku mesti deg-degan nek gak enek ketok niki. Sasa! Sa! Ya Allah, tenan pemirsa lah kae. Lah kae po ning kono ndang mulih ndok kaya awan-awan ning kono mek apa? Halo pemirsa. Ning kono tenan wadhe kaya ngono bocah lek kok ngono ya ya. Nah iki pemirsa kehidupan hari-hariku yang ini iki. Bunga-bunga goleki tapi nek mbiyen aku urung duwe ide. Ngene-ngene iki media tak duduhno ning kanca-kanca niki aku urung duwe ide. Saiki kanca-kanca tak duwi sing sesungguhnya kehidupanku yang ini iki. Anakku sok keluyuran kok. Rene oga-oga diseneni ibu ndak Rene, ndak Rene. Iki mahkaman Desa Merah Mulyorejo kanca-kanca lho. Bocah cilik nang dolanan teko mahkaman iki. Aku sok sedih ngrasake anakku iki. Wis gak apa-apa lah rupaku elik lah remboyak ya pemirsa tarah yo ora jarak. Ana saate macak nek ning omah yo wis ngene iki kaya asu manak. Nang omah kok mbok ndiwur ngene iki. Kowe iki mek opo sajajar rene tak takoki. Ya Allah Gusti. Kowe iki dolanan sawah mek opo? Mesti cah telu iki. Mas Anem, kanca-kanca. Jajar tak takoki karo sang guyu-guyu, tak seneni dhewe wedi. Aku dek mang. Ora sadung guyu-guyu. Aku kae dek mang. Mbok baleni nah apa ora? Digolek tenan.
Tenan kok iso golek tenan-tenan ibu kok kono kalau jarene kowe rene sandale mbok tinggal ndang gede. Iya. Piye maksud tem? Kegara panas. Golek apa ning sawah koyo ngene ra anak menungso. Wong gede ora anak sing ning sawah nang cah cilik koyo ngene pemirsa. Apa ora pegel aku? Ngene iki mang pakne mureng-mureng, anake ra nang digoleki. Tak goleki dadak teko kene iki mang apa? Jajalah jawab tak takoki. Ya mang. Heeh. Ben do wedi, cah kuwi ya wedi. Cah kuwi ya wedi ambek aku donan. Yang dulun kok iso kadoh iki lho, kaya lho. Ning sawah Mbak Arti. Mang apa? Ini kan anakku ketesok lho, pemirsa. Rupane ora tak urusi, tak tinggal turu lah mulai kerja yang ngantuk. Aku di mana ngomai bu masak-masakan. Lah terus nek teko kene. Lah nek ning sawahke ambek doe apa ambek Bani, apa ambek Mbah Karti ora apa-apa. Kamu jajan nak wong. Lah nek wong ndak nunggoni kowe. Wong tenan kono. Kok iki lho rupam sampe koyo ngene. Kemang tak kon adus ora adus lah ketara ora salin. Iya. Ora adus lah. Ini iki lho pemirsa nek mbok mergawe awan tinggal turu anake yo ora adus. Sampe yamene rong adus. Saya nang mantuk adus. Ayo, ayo, Dik. Ya. Ayo. Iki kanca-kanca kabeh aku tak mulai iki ngetutno cah iki ngono nek tak tutno mulai ya durasi panjang. Ya, tak tut nih, mulai. Metamit tenan, nak. Tenan kalau mam sampai Rene mang mean gendong Aska, me baleni Aska jere mergo wedine Aska nangis. Aja dibaleni neh. Ndek. Ndek nane kecek, kecek wis tak seneni saiki kok malah ngluyur. Tenan nek ngluyur aja dadah nduk ya Allah ngene iki lho pemirsa. Sak mene ado we. Lemah sak mene ambane kira ora wong mlaku kae sa. Mlaku kae wong bento isa mang, njungokne sendang kono. Ning sebelah sawah ndek mang aku roh. Halo. Nek sampe digendong piye? Kandhane namu angin lho. Aku sepurane ya pemirsa aku kudu emosi tenan anakku dolanane blakrak niku. Selamat ya nek wong mancing kuwi aku dikandani. Mana rana wong mancing kuwi ibu nang golek ning ndi? Eh? Nang iki pake Mas Togok. Lah iya, kowe wis dikandani Mas Togok lah ora usah rono mek apa ngono lah. Apa dikandani wong mang jare Mas Togok? Ogah, ogah dikandani. Lah terus? Apa ning ndi ogah? Lah piye? Lah jare nek sing lara iki mang. Sapa? Wah, lah iya makane pokoke yo aja Mas ora nek sing lara iki. Aja dia blok ngono kuwi ya. Pegel aku ngrasakno. Iki ta ora wae. Katok mbireng klo jliring kabeh ra pokro. Ana ra diseneni iki piye seneni banget ten tem dia blok. Ndak mati nasi. Iya. Sama ya. Tong mriko tenan kok. Angel tuturane semua angel ae aku. Lho lho lho. Wis nek dicukuk sandale jarene Mas Tau kemane ngono. Aku dadi si bolang kowe. Ndak bolang panas-panas ide aku semangkel ae. Iki pemirsa tak dudohke iki jenenge sendang gedhe, gawene dienggo mancing wong-wong. Ngene iki isine apa ae Mas nek pas dipancing? Tenan pora iki nek dijak kan ora usah bercanda. Tenan. Wo tenan pemirsa tak kira wong kae guyon. Nek aku ndek nane nguwak ning kene, iwak sapu-sapu gedhi-gedhi sak lengen ning kene. Ndek ndek nane akeh kok. Heh. Iwak sapu-sapu tak lebokno kene ndek nae. Ya gede pokoknya aku ngelebonan ini kena lagi ndek nani. Loh, ya Allah malah ngono kue jeru kue naik kecemplung. Ya Allah Gusti, ayo mulai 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 mulai.
Wes, wes aku marah emosi tenan. Wes ndang mulih kok malah. Kuwi nek sampe kowe kecemplung gak oleh kuwi. Ya Allah. Sangel kamu cak e. Wes nek aja mulih mlaku cah telu buwe tak nggo montor, ibuke mah nggo montor salih. Angel. Tenan kok diangel tuturane kok digregetno. Tenan tuturane anakku. Angel tenan tuturane anakmu. Wes langsung bablas mulih, Sa.